spesial kagem ingkang Hamengkugati. Sugeng midhangetaken nggih Bapak kali Ibu. Nalikane udan krimis mong kelingan sliramu wong manis datan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati wanci ratri soyong langut Pitan soyong langut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes elo ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe wes tak trimo senadyan loro tak simpen di popoting nyawa lila aku kudu lila sliramu dadi tuweke wong liya bersama Meleto Budaya Indonesia. Ayo melodiran, ayo. Nalikane udan krimis mong kelingan sliramu Sek mandek ya. Oke Mbak Wilis, panut tilang ayo panut tilang. Omong apa lho iki? Panut tilang, ayo panut tilang. Indonesia. Aku lali sampean. Indonesia. Wanci ratri soyong langut animbrengen pitan soyong langut bisa fotomu ra krasa netes elo ning pipiku sayang iki pancen
Rahayu. Monggo Pak Lodok gendhingipun gantos panjenengan. Pak Lodok menika ingkang badhe mboyong langan beksa tanggalipun 13 Juli. Monggo dipun regeng gayengaken. Matur suwun Mbak Wilis. Ado syukur sakit rahayu sesami bekti sungkem marang yang maha suci kinabulno kegayuhanku lan segadar kelawan indra kula nyuwun marang mring maha kuwasa marga kula dina benarupita ngeling ana wong urip namung satrema eling marang mring Gusti adoh syukur sakit rahayu sesami bekti sungkem marang yang maha suci kinabulno kegayuhanku iki lantarono sekadar kelawan indra kula nyuwun marang yang maha kuwasa marga kula dina benarupita ngeling ana wong urip namung satrema nggih matur nuwun derek regenaken swasana tindak putih kadingaren tindak wae ora batasi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Larasan mas alias kebetulan lanjane kata rada tabutan yen purun mas sampeyan enggal dijangi tekan omah bangke kula opahi lega golek momongan
dene aku jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang jalan asik meleto budaya lho iki jan sak jose sesuk jenengmu gantinan ya cah aja kuwi